tari efek. Anda, Yani, tunjukkan pesonamu, monggo. Yo, seni jaranan efek Anda, Yani, buat Anda semuanya. Dan satu informasi juga buat dari ini pelonton semuanya, Bapak Ibu Kamas Mbak Yu, bahwasanya pada malam ini akan ada 4 season. Yang pertama sudah Anda saksikan tadi, season pertama yaitu kesenian reok dari Dusun Bawangan yang akan hadir di depan Anda semuanya. Kesenian tari jaranan efek dari Dusun Gadung. Di season yang ketiga akan ada saksikan yaitu seni tari warok dari Dusun Bawangan. Mengakhiri perjumpaan Anda dengan kami akan diakhiri dari penampilan seni warok dari Dusun Gadung. Maka dari itu jangan Anda beranjak dulu, bagaimana meriahnya acara pada malam hari ini. Dan motor tani terima kasih saya ucapkan sekali lagi buat beliau dari tim keamanan, baik dari TNI Polri Kepadu, wabil khusus dari beliau Bapak Kapolsek Sawangan yang sudah memberikan izin buat kami keluarga besar seni tari Turonggo Krido Budoyo, wabil khusus seluruh warga masyarakat Dusun Bawangan yang sudah memberikan izin buat kami hadir di hadapan Anda pentas seni pada malam ini dalam rangka memperingati bulan Muharram 1448 Hijriah. Dan tentunya suatu kebanggaan dari kami keluarga besar kesenian Turonggo Krido Budoyo malam hari ini bisa berkolaborasi dengan kesenian tari jaranan efek dari Dusun Gadung Gantang Sawangan Magelang. Satu kesenian Indonesia kaya akan seni, Indonesia jaya selalu, asik. Yuk sekali lagi mana tepuk tangannya buat kesenian tari jaranan efek dari Dusun Gadung. Inilah dia penampilan dari teman-teman atau rekan-rekan seni tari jaranan Anda, iya nih buat Anda semuanya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa sira ngubar angkara rungokno dawuhku iki. Para siswaku kabeh ing ngampal. Dina iki dina ares manis. Becik kanggo pendadaraning para siswa-siswa ing ngampal. Mula saka kuwi rungokno sing tenanan. Pendadaraning dina iki aja nganti ngisin-isinake yen kowe dadi siswa-siswaku. Kowe padha diteter kabisanmu ana ing wengi iki. Mula saka kuwi pendadaran kawiwitan.
siswaku sing teko Kanggolo. Kaya ana sing teko kok kaya suarane bangsat ing Gunung Pegat. Wong ino ngendi iki? Bener Kang, iki adimu Suro Bangsat. Oh, kowe. Oh, Bangsat. siswa-siswaku yo padha melu gladhen nang kene Kang. Ya bener, so bangsat. Angin ngene Kang, Kepiye? senajan siswa-siswaku padha gladhen nang kene. Kowe kuwi menungso ora toto. Kok kowe iso ngarani yen aku menungso ora tata sebabe opo? Kanggolo, Kepiye? dino sing kepungkur Kanggolo. Kowe miloro karo anakku yo Sigento Kanggolo. Kowe sing dadi pekarane bangsat. Pancen bener. Mergo anakmu si Gento murang toto. Mutang toto sing kepiye Kanggolo? Oh, Anakku si Cempluk kuwi tak konong pasar tuku mbako lan mbako kuwi entek. Lah konong dalan dicegat karo anakmu Gento. Foto-foto jane arep dipek bojo. nek mestine Kanggolo, Kepiye? si Cempluk kuwi kudune gelem karo anakku Sigento Kanggolo. Aku dadi wong tuwa yo. Yen pancen Cempluk kuwi gelem, aku yo ngono. Nanging Cempluk kuwi ora gelem dadi bojone anakmu Sigento. Senajan mengkono Kanggolo, sik kudune kuwi anak yo ming karo anak perkarane. Aja wong tuwa melu-melu gerangang ora patut Kanggolo. Kowe nekke gerangang karo aku. Lah wong anakmu Sigento kuwi mulang toto teko nang ngarepane wakne. Yen njaluk rabi tak rabekke ning aja nganti karo Cempluk ora nggugu. Saiki ngene Kanggolo, Kepiye? sing ganti Kanggolo. Aku teko ing ngampal kene iki ora trimo Kanggolo. Yo nek ora trima kowe arep ngopo? Oh, kowe urung ngerti ngelmuku sing anyar Kanggolo. Ilmumu anyar opo? Suro Menggolo ora bakal digrik ngadepi ilmu. Ayo, saiki dijajal ngelmune Kanggolo karo ngelmune Suro Bangsat saka ing Gunung Pegat Kanggolo. Senajan aku arep wis tuwa, nanging aku yo ora bakal digrik ngadepi ilmumu sing wis kondang kalungko. Yo Ini Kanggolo. pancen ngono karepmu bakal tak ladeni, Bro Bangsat. Oh, sadurunge aku karo kowe adu kasekten. Yo, Siswaku Kapten. bakal tak adu karo siswamu Kanggolo. Yo, tak turuti. Siswaku bakal didu karo siswamu. Ayo, kaya apa? Milih sing ndi kowe? Oh, iki Kanggolo. Sajan cilik iki atos balunge wulet kulite Kanggolo. Iki siswaku senajan ning klulat-klulut kaya ngene iki wis tak gembleng Adijaya Kawijayan den ngadepi. Ayo metas siswaku. Metas.
Yen pancen kowe sekti Mahambara, iki siswamu warasno meneh Kanggala. Aja umuk kowe bangsat. Najan siswaku kalah musuh karo siswamu. Nanging aku duwe piandel, duwe kapercayan. Kolorku bisa marasake siswaku. Wis siswane Suramenggala. Ora isin-isinake ana ngene. Rumpruk kaya ora itu. Tak suwun sabis kokolku. Waras tenan. Oh, pancen ampuh kowe Kanggala. Karemu piye saiki bangsat? Saiki siswamu pilihen. Sing kamben, sing wedok. Iki siswaku cilik ning mlenik. Niki duwe kepinteran, duwe kabisan. Oh, no, Ayo, Kanggala. maju. Iki siswaku sing wedok, mentas. Oh, siswamu sing wedok. Kalah. Iki siswaku sing tak kondo-kondo malah kalah. Nanging ngoti kowe bakal tak warasake meneh siswaku. Tongkatku iki bisa maraske kowe. Siswaku mentas. Iso daya tenan kowe bangsa. Aku kok Kanggala. Ayo saiki siswaku Iki sing gagah pideksa iki. siswamu. Oh, mentas. Maju. Ayo dadi mentas. Murite suruh bangsat. Siswamu kalah Kanggala. Sini kowe dadi siswane Suramenggala ing Ampal. Kok jebul kaya mengkono. Iki siswaku ya bakal tak usadani nganggo pusakaku kolor iki supaya bisa waras meneh. Daya meneh. Mentas. Nyoto ampuh kowe Kanggala. Ayo siswamu. Diedu meneh karo siswaku sing wedok. Aku yang di siswa sing wedok. Senajan iki gentes le ajar ning iki pinter. Ayo maju. mentas. Mentas. Oh, sing tenanan. Siswamu ngrumpluk. Oh, Oleh siswaku. umuk-umuke. Wis tak wolek ngelmu meso isih kalah. Nanging aja kuwatir. Bakal tak warasake meneh.
Ijeh ono siji meneh sing gagah pitekso. Ayo iki Siswaku sing kulino nang kene aja ngisin-isin kowe. Mentas ditu karo siswane Surabangsa. Ayo mentas siswaku. Ayo mentas. Bangsat. Siswaku. Hei, sing rusak tenan iki. Siswamu kalah kanggo. Hei. Kowe kuwi nang kene malah ngomprok ora. Isin-isinake dadi siswane Suramenggala. Ot. Tekanku iki bisa maraske. Mentos. Bangsat. Yang isin-isinake. Iki siswaku nalika semono lagi ngusok kayu. Kuwi di siswamu sing jenengane Suyat karo Mariat dijogeti nang ngarepane. Ora apa-apa kanggo. Wis dadi jamak lumrahe wong urip ning Suyat karo Mariat kuwi kaya ngono kuwi. ning arep wit. Biyen lah arep ngundang wong gadung. Lah iki kelakon bunga kabeh wong warga ing bawangan kene wis leksanan Aku melu seneng banyune. le bungah-bungah kanggolo. Nanging Nanging aku iki terus pratrimo karo dapurmu kuwi kanggolo. ora trimo arep nopo Ayo. kowe? Saiki kasektenmu karo kasektenku. Wanjajal kasektene Suramenggala ing Iya. kaya ngopo kadigdayanmu? Godoke iki, tongkat. Ora ngoki ojo sing tenang. Arep opo kowe bangsat? Ayo tampanono iki kan. Aku duwe kasekten, ayo tampanono kowe. Ya. Bangsat. Pino durung sepiro kasektenmu. Oh, kanggolo. Kowe pancen sekti mandra kuno kanggolo. Ayo Balungku saiki kaya remu. yen kowe duwe kasekten sing ampuh, Aku ora duwe daya. tokno kadigdayanmu kang pungkasan. Nanging aja girang-girang gemuyu kanggolo. Piye bangsat? Aku bakal nyuwun ning ngersane Dat Purwaingdat supaya aku waras pulih meneh kanggolo. Ayo yen pancen sekti mentaso tandingono Suramenggala iki. Sakti tanah bangsa. Kanggolo. Arep apa ayo? Tokno kasektenmu sing pamungkas e. Rasano iki sing pamungkas. Apa kowe? Upas merayap. Ayo tamakno ke Yen Suramenggala. kowe iso nambani upas merayap. Ayo. Sekti Mahanggara. Tamakno. Kula ning Ibu Pertiwi. Suramenggala ora bal kikrik ngadepi kasektenmu bangsat. Waduh. Bangsat. Kul upas merayapmu ampuh tenan. Rasane kemranyas ning raiku. Nang aja girang-girang kemuyu bangsat.
kolorku iki bisa kanggo marasake, bisa kanggo nolak ajimu upas merayang. Tak suwunke marang kekuatane kolorku, aku bisa waras. Kolorku aja isine waras bangsa. Oh, pancen ampuh kowe Kanggolo. Kowe arep ketoke kaksih tenone ngampal kene. Nang kene iki Kanggolo. Siswamu iki yo aku yo melu. Kula entah melu gembleng. Nang ngampal kene kok kowe mah tranyak-tranyak wani karo sedulur tuwa kowe bangsat. Aku tranyak-tranyak mergono perkara Kanggolo nanging iki dino aku bakal bali ning Gunung Pegat nanging duwe penjaluk Kanggolo. Opo penjalukmu bangsat? Opo bisa ngampal karo Gunung Pegat dadi sedulur Kanggolo sing ora pedhot Kanggolo. Oh. Yen ngono karepmu bangsat nanging yen anakmu si Gentha kudu dadi bojone Cempluk, aku rasuti duwe mantu Gentha anakmu sing kaya beluangop yen Damar nemancung cinubet Kanggolo. karepe piye saiki ya? Manut garising pepesten Gusti Kang Murbeng Dumadi. Ayo. Yen pancen anakku ora dadi bojone si Cempluk ora apa-apa. Nanging wis seduluran aja nganti pedhot Kanggolo. Yo yen ngono karepmu tak turuti bangsat. Iki dina kang becik kanggo aku ya tetep ngaku sedulure ning kowe kuwi. Kadangku enom, sedulurku enom manjo nganti ana ruwet-ruwet ing antarane siswa kuwi ngampal lan siswamu ing Gunung Pegat. Ayo saiki pun dibangun supaya bisa ayem padha seduluran aja nganti ana pedhote ing antarane ngampal karo Gunung Pegat. Donga dinonga Kanggolo. Ayo Muga kabeh rahayu slamet. Ora ana rubeda apa-apa. Aku bakal tapa asta utus salaman karo kowe Kanggolo. Minangka pratandha seduluran sing Surutane kok lebur dening pangastuti. Ayo padha bali. Kowe ana Gunung Pegat, aku bali ana ngampal. Yo Kanggolo. Siswa-siswaku, ayo bali ana ing Gunung Pegat. Bali ana ing Gunung Pegat. Mengko beke mek metu. Ayo bangsat bali bangsat. Ayo.